Musik interaktif lagi. Orang umum deh. Pas wate, meletre. Meletre tok lo ya. Mbak Aman. Oke. Aman kok. Esa. Ojo sape namu. Ojo sak gampangmu, kowe ngobrol janji, nanging nyatane tresnomu kuwi ratu lo suci. Sing ngomong sapa lo? Wis tak perjuangke, sing mbok ra ono
kabar Anda? Namun
ya. Barang musik interaktif loh ini. Orang oh, mau
Kusumo bagus sing merah.
Tuturkatamu hanya permainanmu saja.
Gusti Allah paringi Pak Glo jodoh. Jujur hati iki loro durung bisa nampa kenyataan tanduran sing wis tak sirami malah dadi awu ira diobong Bongkar kahanan.
Padha rek kasus e diplom. Wah, padha. Janjane kowe ning aku. Hey!
ya. Urung lho. Urung iki. Lah ndak enak anune. Isik dawa iki. Ndak enak ngene kok. Meh tekan iki. Ndak enak ngene lho. Lho wis ngene lho. Janjane kowe ning ngendi? Lagu ini spesial buat kamu yang sudah bersama dia. Semoga kamu bahagia selalu. Terima kasih sudah pernah datang kemudian pergi. Kalau kamu putus, nomorku masih yang lama ya. Rasane koyo ngene yen lagi rentang kahanan, tak kuat-kuat ne ati nadyan loro tenang sing digarepne selawase sesandingan nyatane kabeh mung dadi
Cerita wingi tak tulis ke dati lagu merko kahanane sing marai ngeluh angin wengi sing rekesin jero awak iki sing marai netes elo ono pipi. Cuma nih tak gondeli, tak niati.
Duwe kumung rasa tresno, duwe kumung rasa sayang. Ganti nyawaku tinggal ke rokok, rasa kura ilang. Tresno ning jero dodol, sing tak jalo imbang ngono. Masih yo aku rasuke pondo. Thank you.
Soy yo.
atresnanku senantiana pepangkun murah bekal tak laleke tunggulah ku dan jaga hatimu untukku so.